Pripun Kakang Durna? Tangi. Jam pira? Lho. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandhane ngayal ra. Pripun kok awake kok dadi remuk kaya ngoten? Aja diajar karo anak-anak mendho. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulun Pot. Sinten dewate? Betari Durga. Betari Durga. Kula mboten lega nek ora arek uripe wong-wong negara Ngamarta. Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumiteran ing asta kang kumiteran ing astaneng asta Setyaki, woto timbalan. Begawan Durna piye? Ya pangasunipun sampun mundur, Wa Prabu. Syukur. Monggo saka pangiraku angel diundurke. Kula piyambak ugi mangertos. Saking panginten kula ugi badhe angel dipun unduraken. Lah sebabe apa Pakdi? Lho, ana sing mbiyantu kok Antasena? Ana sing bantu? Ana. Monggo pawongane ya gagah. Sekti Mandraguna. Lho, aku mbantu Durna ya apa? Wong mau ora iso mikir apa piye? Durna iki pakartine elek kok dibantu. Sapa kuwi dhisik bantu karo Begawan Durna? Kok kaya ora pati ndonga Wong tuwa apa wong enom? Wong tuwa. Lho, wong tuwa kok ora iso mikir. Wonge lunga. Lah kowe iki senengane bebeda karo bapakmu, Werkudara. Mbuh. Dimas kadangmu Yai Samyaji Arjuna kembar. Ayo tak kanthi ana ing Saptawarga. Ayo Werkudara. Nyango. Lho. Bisa tak lunga weh. Antasena terus ora tanggung jawab Werkudara, aja kaya bocah cilik Yai. Yo. Kaki Prabu Ndarawati inggih kula wonten dawuh Eyang nganti kelawan putu-putuku Darma Kusuma Werkudara Janaka sowan ana ing Saptawarga njumbuhaken kelawan masumenan ingkang sampun kula tampi Kanjeng Eyang mugi paring paduka Kanjeng Eyang paring dawuh menapa to sababipun paduka Kanjeng Eyang rawuh wonten ing masumenanipun ingkang putra utawi ingkang wayah ing Ndarawati monggo wonten sambung parapetipun kaliyan Nugroho ingkang badhe tumedhak wonten ing Jana Loka Kanjeng Eyang. Oh, Mastu Mama Sidam Sekaring Bawara Langgeng Puntadewa ulun kemaring dawuh Kanjeng Eyang. Bejo temen para Pandhawa dene tansah caket kelawan Nalindra Ndarawati. Satemene Nalindra ingkang lantip wasis waskita ngesti mula raneh yen para Pandhawa pendak-pendak tindak sepecak ngendika sekelimah ora nate keri tansah taren kelawan Nalindra Ndarawati tuhu Nalindra ingkang paningal sewu ing penemban suwanipun ingkang wayah wonten ing Saptawarga sayekti mundi dawuh timbalanipun
Kanjeng Koko Prabu Ndarawati supados sakmangke Pandhawa jangkep minggah wonten ing Satwarga. Ya, abiyasa kakekku. Mula Sangga aja nganti sangga rugi. Yen pancen apa sing dingendikake Kresna kakangku ana nyatane tegese ora mung kandhep ning pangucap. Nggih babagan kanugrahan para enggal paring dawuh Pandhawa sowan kang abiyasa menjumbuhake lawan pasumenang sing dilakoni dening Kresna kakangku. Kanjeng Hyang monggo aturi paring dawuh. Lah kaya Kyai Semar. Mboten sah dibageke nggih cekak. Namun teng mriki kau kok dadak sampeyan iku mubeng minger. Puntadewa nggih wonten timbalan Kresna, iya wonten timbalan Kanjeng Hyang. Satemene pun yang bakal babar apa to sejatine dene dina samengko. Para Pandhawa rawuh utawa mratong ing Saptawarga. Sayengti bener apa kang dadi ngendikaning Putu Prabu Ndarawati sawetara dina kepungkur abiyasa mundi dawuh timbalaning para Jawata supaya dadi sarana tumedhak ing wahyu ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa ingkang winastan wahyu katentreman kinarya sarana kekuatan batin gone Kunta nampa pacobaning Wang Mahanasa negara Ngamarta kebak ing Ruhara. Muga-muga sarana nampa wahyu katentreman iki bisa tentrem ayem niskawa sarta kawula Ngamarta padha sayuk rukun manunggal tetunggalan angangkat nalindra Ngamarta sarta tansah mastep marang pernataning hukum negara ing Ngamarta Puntadewa. Lajeng kepareng marbuka Kanjeng Hyang Pemban kados pundi? Maragi mung cukup sira Puntadewa lawan Paneyang ing Saptawarga. Ayo nggih Puntadewa ndak larapake sumanersaning Wang Pikulun padha wenang. Kresna wonten dawuh para Kudara. Piye? Janaka wonten dawuh padha memuji nersaning Wang Mahanasa muga-muga menipun yang larapake lawan kadangmu pambayun bisa entuk gawe hamboyong wahyu katentreman ya nggih Werkudara Janaka apa dene Kresna. Miyak langening kalanggiwan baklar pandan moncar tinaner kekonang sunsara tetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasaring mangsa katiga. Sigra patrap semedi nggih pandhita ing Saptawarga Sang Begawan Yasa tanggaping ganti risan Puntadewa sigra nututi ingkang eyang ing Saptawarga sakemah candrane kaya nyendal kali wangsul sukma mecat saking raga sukma ngambah alamantara nenggih piyayi kekalih nggih Sang Begawan Yasa duweni wayah Sang Prabu Darmakusuma wau lang-lang ing mangu kong